Sugeng dalu, selamat malam Mbak Elisa. Cek. Oh ya, bentar, iki mikir ya. Cek alah ya. Selamat malam, sugeng dalu. Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam Mak Cange, Yulimbo, binaringan binangge wilujeng nggih. Wilujeng. Oke. Apa kabar? Sae pengestuni pon. Alhamdulillah sehat, sak warase. Alhamdulillah. Jenengan sehat ya? Alhamdulillah sehat Bagas waras. Ya aja waras. Lanjut kan apa? Ya kudu ra waras, dalangi kudu ra waras. Kok ra waras? Dalangi kudu ra waras, kudu gendeng. Gending sekejaba gending ya karo gendeng. Gendeng dienggo nutupi plafon. Gendeng iki maksudnya ra waras. Oh, gendeng. Nah, kuwi penting nek dalang ora gendeng ora mlaku. Oh iya, gendeng. Ya oke, boleh. Iya, iki aku ra dhewe Mak Cange Yulimbo karo Kang Masku. Kang Mas siapa? Kang Mas Gongsotoro. Oh. Ngadeg to Mas. Ki Gongso. Nah iya engko nek udute. Lah iki karo Kang Masku mangkat bareng kompakan nggo abang. Lek ngaturi apa iki? Hah? Lek ngaturi napa niki? Ya manut. Mas apa? Mas. Ki wa Cak. Mas. Oh Mas. Ki yo kene. Oh nggih. Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu. Ki Gongso Utara. Nggih, matur nuwun menika. Sami-sami. Saged sowan wonten pundi menika Mas Rendri? Wonten Donotirta. Donotirta. Nggih. Ini melebete bangun jiwa apa kasihan? Bangun jiwa. Bangun jiwa kasihan. Nggih. J, derek mangayu bagya anggenipun sampun apa ya basa? Sampun apa sih? Anu Kitan tuh basa Jawane rejang hernawa. Supit. Ya. Nah. Supit ki ana basa kramane apa ngono lho. Kitanan. Ya ngerti aku nek kitanan. Lho ngake iki Mas Farel ya. Farel. Apa kuwi? Mas Farel. Oh, Mas Farel Pratama. Farel Pratama menika ingkang sampun dikitanaken sampun beranjak dewasa. Ndongakaken muga-muga dadiya bocah sing migunani tumrap nusa bangsa. Sing iso sehat ngantek gedhe ngantek tuwa sukses iso nyuwargake iso nyenengke membahagiakan keluarga besar. Ya, ndongake apa Mas nggo Mas Farel? Yes, kagem Mas Farel muga-muga bar supit menika bisa digunakan sebaik mungkin. No, karena piye? Supit ini ora digunakan sebaik mungkin ya marake bahaya. Contone? Contone? Ya ora sanggo contoh ya ngono kok dadak. Ora sanggo contoh? Yo takono bapakmu kae contone. Supet ki yo digunakan sebaik mungkin maksudnya ya aja nganti dienggo sing salah-salah ya. Salah. Ya tumindak sing kleru ngono. Dadi kuwi nggo arti bahwa sing maune bocah wis dadi dewasa. Jane lara ra to Mas wong supet. Apane? Wong supet ki lara ora. Ya lara banget supet dikethok daginge kok nek kecuwes barang ya wah pirang-pirang sasi. Ya kan aku ora tau ngerti, ora tau ngrasake. Tadi aku kan tanya sing Lena. Saiki wis ora kaya mbiyen. Saiki nek mbiyen ngono nganggo apa jenenge kae nganggo ana sing nganggo siladan barang. Welat. Dadi welat pring apa kulit pring ngono kae lho. Kulit pring dienggo nganu. Ayo. Kuwi tenan. Tenan wong nganti jaman ngono kan. Heeh, nganti do tetanus yang ngono kae to. Mulai bentuke berarti nggonamu korban pring. Ya iya mula bentuke iki beda karo saiki. Supit zaman saiki weh canggih-canggih. Kepengin dibentuk apa? Kembang matahari ana. Iso saiki. Berarti canggih ya mergone teknologi ya. Zaman semono ki wis ora iso dibentuk ya wis menting klawer ngono kae njukan. Ya berarti kabeh nganu Mas, apa pengaruh kaya globalisasi mergo negara manca ngono. Terus kemajuan perkembangan teknologi ya
Saiki carane mung 2 menit ora loro ngono ya. Mergane tadi yo. Wis nganggo kemajuan teknologi aku mau pengaruh monco. Berarti apik wong monco mbangane ngene dhewe lho Mas. Mergane marake awak dhewe iki iso luwih penak nek mbiyen datang anggo pring saiki wis ndak. Maksude wong monco wong luar negeri. Wong luar negeri marake dhewe kuwi mau garek mlebu 2 menit metu ora loro. Ning melentrung biasane ngono kuwi. Ya piye-piye tetep banget teknologi wong Jawa ki yo mbiyen luar negeri. Wong Jawa ki obate supit ki rasa nganggo bahan-bahan kimia. Cukup nganggo dideplokke watu. Yo diwur-wurke, wis mari dhewe, ora ketang bentuke ra karuan. Ning rak mari. Cara wong Jawa mbiyen. Hane nek ra kamerga wong luar negeri ra ono listrik, pencipta listrik sing uteke sing mikirke listrik jenenge Thales. Kuwi wong luar negeri. Dadi anggapmu ampuh wong luar negeri wae piye wong. Berarti ampuh wong luar negeri. Ampuh wong luar. Ya ora ya ampuh wong dalam negeri. Kok iya? Penemu listrik sapa jenenge? Thales. Thales asline wong Jawa. Kok penemu listrik iki wong luar negeri. Ning kene sik peteng dedet. Peteng-deten piye? Thales. Kuwi adine jenenge enthik. Kok kenal kowe ro adine? Lho kenal kok. Thales adine enti. Bapakne Thales jenenge Kimpul. Kuwi ya ngerti wong Jawa. Wong Jawa. Ya ora jenenge listrik digo sing nemokke Thales ki wong kono wong niku wong Jawa ya ampuh wong dalam negeri ampuh wong Jawa. Sing nemokke telepon. Wong Alexander Graham Bell wong manca marake ade iso telepon. Bar kuwi saiki iso ngirim chat via WA. Saiki komunikasi dadi gampang. Wong manca nemokke kuwi. Iso ngirim WA. Ngutek. Ngirim WA ngirim gambar. Ngirim gambar chat semua broadcast. Wong Jawa luwih ampuh, ora mengirim gambar. Ngirim santet iso. Ayo, tenan. Esuk Senin kirim cetok. Selasa kirimi pacul. Ayo, genep sesasi buka toko besi. Wong Jawa. Ya ora iso tetep ampuh wong manca Mas piye-piye. Wong manca ki carane ya besi aja dimasukkan itu keluar jadi mobil, jadi motor, plastik mlebu, metu wis dadi apa wadah-wadah macem-macem. Ya apa wong Jawa kok. Apa? Wong lagi wesi dilebokke dadi mobil, motor, jadi pesawat terbang. Wong Jawa ki rasa kuwi daging lebokke metu dadi bayi arep apa? Ampuh. Wong Jawa kok daging metu dadi bayi iki curangin. Meng mesi to. Lah iya wis mlebu pabrik metu dari mobil, motor, motor mabur dari opo-opo. Ane wong Jawa apa? Ayo kuwi mau daging lebokke metu dadi kowe barang kuwi. Halo kowe ampuh wong Jawa kok. Ngono ra tetep ampuh wong luar wong sing iso pertama kali mendarat ning bulan sapa jenenge? Neil Armstrong mendarat di bulan pertama kali wong Jawa wong monco wong luar negeri wong Jawa wong luar negeri kowe kulino maca koran ya maca koran ngrungokke radio Neil Armstrong ning bulan kae wong loro karo wong Jawa wong siji wong loro Neil Armstrong itu bukan wong siji wong loro kok iso ana tulisan to Neil Armstrong mendarat di bulan dengan selamat. Wong loro sah. Kok selamat ki maksudnya tuh berhasil selamat. Kok selamat sob? Nek ning Jawa selamat ki jeneng wong. Berarti selamat ki tekan bulan. Bulan karo si Neil Armstrong kuwi mau. Iki sing pekok ki aku sapa sih? Berarti wong Jawa wis tekan bulan. Wah, wis tekan bulan. Ya ora Mas ning dinti sing apik ki tetep luar. Wong luar. Ya tetep dalan. Jenenge apa-apa sing jenenge panganan katakanlah. Panganan iki hal yang di dalam itu. Itu kalau kita kasih luaran, dikasih kemasan template stiker plek. Dol dadi larang. Maune pisang misalnya gedang. Gedang. Dires-ires dipeme digoreng, dileboni apa namanya plastik yang kasih luaran kasih tempel stiker plek ditol gedang mau regane piro katakanlah 1000 dadi rego 20.000 berarti kabeh iki tetep luaran apik luar menjadi semakin mahal ora iso ana sing mahal dalamku ya ana
Penyakit Kok penyakit dalam paling ora jantung koroner. Wah, Usus koroner. Paru-paru koroner. ya Kuwi larang kabeh. Nek luar paling panu, kadas, kurap. Salep 88 mari 8.000. penyakit dalam diunggolke tetep bangun luar Mas. Sorone sekarang lihat secara ini aja ya, sinden katakanlah ya. Ya. Kalau kita itu menyandang cowok katakanlah, iki nek tuku ning pasar Mrengharjo sing anu biasa misalnya 15.000 Kebayake. ya ora wangun kebayake. Tapi kalau kita beli ya luarannya tuh dikasih packaging yang bagus, harga 1 juta. Ketok waduh. Luare 1 juta. Iya, waduh larang. Saiki nek umpama larang luar. Tekono sinden-sinden iki. Nek entuk jerone 1 juta tekono. Iya. kira melu-melu kan. Jare larang luare, larang kebayake 1 juta. Lah iya. Ayo coba nek jerone entuk 1 juta omongno. Ra gelem lah aku ya ra gelem. Ayo larang berarti larang dalame kok. Oh ya wis menang kowe wis manut aku menang kowe. Ayo menang wong Jawa piye wae. Apik dalam. Apik dalame. Apik dalam ayo to. Wes mbakku iki karo seneng-seneng Mas. Engko disambi lalu dhewe karo apa jenenge ge gojekan tapi ya caos panglipur untuk ya terima kasih buat Ibu Tri sama Pak Didi matur sembah nuwun sampun gelar pagelaran wayang menika lan melumpuhaken tamu-tamu ingkang sampun rawuh sembah nuwun rawuhipun. Nggih, dene ngapunten menawi kathah kidul-kidul atur. Apa kuwi? Apa? Cecek kowe Kidul-kidul apa? Kidul-kidul piye maksud iki? Apa sih itu kata-kata? Kidule ngatur kok, kedul-kedul. Nah, maksudnya itu nuwun agung ing samudra. Pangaksomi. Pangaksami. Ya, pokoknya kalau ada salah kata atau tindak tanduk yang kurang bagus mohon maaf. Iki karo sambil lalu sama kita caos panglipur Mas Randy. Menawi wonten pamundutan boten. Menika kala wingi wonten pamundutan saking ingkang kagungan dalem. Niki mboten mengijen gamelan tok ning kalih wonten keyboard. Nonton keyboard. Pak Radio Arsono. Udu. Mengke bisa dasare diaturkan. pengrawite nom-nom kabeh iki sa. Ya nom-nom Mas. Sing paling enom sing genter kuwi. Paling enom dhewe. Seh TK. Niku sing diospek ro liya-liyane niku sing genter. Masih kita buka pakai lagu Caping Gunung. Mas kowe jengkleng iso ora? Ora iso. Ya mung mak bumbul ngene lho sing penting sak umbulane iki bareng karo kendangane Oke, bisa. ya. Ah iki sambil lalu karo nunggu pamundutan monggo ingkang ajeng nyerat mengke kula tenggong nggih seratanipun. Nggih, nanti sama tak baca satu-satu. Wah, aku kira penak lho Mas. Lho, rung ana apa? Rung piye-piye wis ditindaki 200 ngene iki piye nah. 1 juta. Kok 200 ning. 200. 2 lembar lumayan, nggo tambah-tambah. Iki wis do entuk udut to. Entuk. Wis berarti iki urusane dhewe ya Mas, ngloro. Iki pengrawite udute grendel kabeh kok. Racak. Dari Sinoman rombongan Pak Mindol. Pak Mindol. Pak Mindol minta tembang Lintang Asmara. Jadi hati podang kuning. Podang kuning nggih. Mengke dipun aturaken. Siap-siap. Oke, niki kula bikak riyen nggih ngangge Caping Gunung. Nggih, monggo. Yo Caping Gunung. Jenggleng nggih, Sa. Jenggleng nggih, Mas. Saben bengi nyawa dagelan apa manut dalang? Manut dalang kowe iki yagane dalange. Oh, manut dalang. Lah kamu manut jenengan ora apa-apa, manut jenengan wae. Wis manut kowe wae wong iki yagamu kok. Oh ya. Kudu njaluk duit aku tobat yo. Oh ya pinter ya. Gawat nek sesuk dhewe ndadak modal nggawa
Pengrawit dhewe ya boncos. Iki ana panyuwunan meneh iki. Nggih, napa? Napa Mas? Niki angkringan Leo hadir. Angkringan Pak Leo hadir mau nyumbang lagu Lintang Asmara atau Gubuk Asmara. Oh, sip. Nanti bisa duet. Nggih, bisa Ada duet. yang minta Lintang Niki Asmara. dipun kanteni kalian Rek. Oh, dadi kuwi nganune Rek ya. Nggih. Ya lumayan. Rai lebih berharga daripada Ya. rokok. Lho ayo. Piye to? Ana rokok ra ana reke ya tetep angel. Yen memajang mung karo janur kuning. Kas. Pengrawite jan kompak-kompak. Kompak ya, Mas. Nom-nom kabeh. Jenenge apa iki, Mas Randy? Pengrawite apa iki kelompoke jenenge? Pengrawite jenenge Baroto Sumuna. Baroto GTA. Oh, BGT. GTA. Nah, Ya, iki tak bagi sinden Mas si sambil lalu. Iki eman-eman nek sinden ra ditepungke. Wah, sindene ayu-ayu, cek cilik-cilik. Tepungke Raketan sak. sak larek ya. Namanya dari samping paling sini sendiri, Mbak Sinten daleme pundi, statusnya senggen lopo wis pajeng. Yuk. Senden ki apa? Single. Senggeli maksudnya apa? Iya. Apa? Sendiri jomblo. Oh, sendiri jomblo. Iya, Mas. Urut sing dalu Mbak Elisa. Kegeden, Ya. suarane kegeden. Jeneng iki dicilikke suarane. Coba manut nek karo anu Kudu Mas Toro. kudu ngujiwat. Heeh, coba. Coba aku ya tak niku. Diunggahke, dicilikke. Urut sing dalu Mbak Elisa. Wes gawan yo Mas, Oh, ya. kok peksa yo sakmene iki. Sinten namanipun, Mbak? Nami kula Katon. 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 Oh, Katon itu kan nickname ya. Panggilan. Panjangnya? Cap katon cap ora. Kocat kan. Siapa panjangnya? Katon Wanuhoro. Oh, Katon Wanuhoro. Wanuhoro. Iya, masih sekolah? Nembe lulus. Oh, nembe lulus. Sama Mas Randy ini kenalnya di mana? Kok bisa diajak? Yang ngajak Mas Randy apa ada yang lain? Nggih Mas Randy. Oh iya, berarti Kenalnya di tanggung jawab. mana? Kenalnya di mana? kenalnya di mana kenalnya? Apa di Di mana ya, Burjonan, Burjonan. Di BC mungkin Manut. nggih. Di BC. BC itu apa? BJ ki Burjonan. Burjonan, nggih. Ya coba minta suaranya Mbak Katon. Yoga totote do. Kembang kembang Iya Mas. Pacitan apa kembang iki? Kembang wae. Yuk, cul. Kembang wae waton kuno. Pira Mas sorone? 0 sampai 10. Ayo 8. 8. 8. Katon sudah punya pacar belum? Saya single. Single. Nggih. Umpama entuk pemuda Donokerto kene gelem ora? Umpama lho dipek Donokerto kene. Ingin delok riyen. Delok. Delok apane? Kok ngono ya ndelok riyen. Delok apane kuwi? Delok iki ra iso delok, sing penting oke. Didelok iki lho, desane wae Gemah Ripah Lojinawi cetha ning kene mulya. Mulya. Heeh. Aku Pengusaha, supitane nanggap pengusaha. wayang kok. Nggih. Nggih kan dereng kenal to mosok langsung Mulane dikenalke. Delok iki suasana desa sike. Masalah engko jodone sapa pikir keri. Yang penting kan delok. Kriteriamu wae, kriteriamu. kriteriamu. Kamu pengen punya cowok yang kayak mana? Misalnya corone nek apa pengrawit, apa dagelan, apa dalang, apa gitu, apa Ambil bakul ini. Salome gitu. Salome.
Kamu pengen yang kayak apa? Kriteria? Nggak tahu. Oh, nggak tahu. Pak kalau mau ujian ya, Mas. Ini ngantek mumet loh, mikir Ayo. ngantek merem Ya. ngene. Sing penting lanang. Wis supit ngono wae ya. Ya, lanang wis supit. Ya jejere yuk. Nah, jejere. Oh, ya ora ngono Ya, mikir. sugeng dalu Mbak Sugeng Elisa. dalu, sugeng Pak dalu. Toro. Nah, nggih. Nama, udah. asal, Tepang kula Laras. Laras dari Laras. Saking Karangmojo Gunung Kidul. Wih, Karangmojo Gunung Kidul. Nama lengkap. Laras Hati Wijaya. Laras Hati Wijaya. Udah ada yang punya belum? Oh Dereng. iya. Sekolah apa? Udah selesai sekolahnya? Alhamdulillah lulus SMK kalau wingi. Oh nggih. Mau rencana mau lanjut kemana? Insya Allah ten kampus, Pak. Ayo paling kuburan kowe iki yo. Lah pertanyaanmu yang nggak spesifik. Ya Laras kayak mana suaranya? Coba suaranya. Monggo, nembung karo sing gender. Mas Gun nyuwun pindinganipun. Coba gitu Ayo. bilang yang baik, bilang yang baik. Nembung. Nembung. Ora sing sopan. Sing sopan. Kakak. Mas kakak Gun. Kacang Mas. Kacang. Mas. Kok ngambang? Nyuwun dindinganipun. Ya disebut jenenge Abang Gun ngono. Gun gondrong. Wah, apik. Bijine pinten bijine? Iya bijine 12. Iya. Boleh sih 0 tekan 10. Ya songo. Jejere. Iya umpama di pacar durung. Nek umpama entuk pemuda Donokerto kene gelem ora? Nggih delok-delok riyen. Kok kabeh delok barang to? Delok meneh to iki. Pak, Lah mosok karo sing ora ketok ya kan sik didelok riyen to, Pak. Ya. ya, iki nek ibarat iki mau kan cara biji. Heeh. Nek ibarat buah apa kendaraan ngono kuwi Mas. Nek Heeh. katon iki apa katon? Katon ki paling ora anu. Scoopy. Scoopy. Nah. Regane? Regane kok Scoopy ki gas-gasane rada kepenak. oh, antik ya. Heeh, tanpa gigi. Oh iya. Mulus. Nek Laras. Laras ki paling ora ya nganu. Suzuki Thunder. Suzuki Thunder ngono kan. Ya. Suzuki Thunder ya jejere. Jejere wae Nama. iki. Iki sapa iki? Incengane sapa iki? Calone sing gampang ki apa Oh, kuwi? oh. Mulane sing gampang kan mau tebar Langsung klecam-klecem kuwi to, salting Mbah Tanto salting. Walah, mengguyu wae. Ya, nama? J sugeng dalu Mbak Elisa. J. Derek pitepangan nami kula Afifa. Afifa. Hastanto. Oh, belum. Tanto. Dari mana, Mbak? Kula saking Karangmojo Gunung Kidul. Oh, Gunung Karangmojo Kidul. Gunung Mbak Kidul. Afifa. Ya. Udah punya garwo atau masih senggel? Masih senggel. Oh iya. Oh iya, tapi belum punya pacar. Udah punya belum? Jadi tuh biar nanti kalau ada pemuda yang waduh kayak durung, nah itu kan ada yang naksir gitu ya. Sudah. Oh sudah. Wiaga ya, wiaga atau dalang? Wiaga atau dalang? Iya, pengrawit juga, Mbak. Oh pengrawit Ya. juga. Coba yuk suaranya kayak mana yuk? Kayak apa? Panas udan
enggak? Saged. Ya, doain Mas Farel. Farel Pratama. Klunya Farel. Klunya Farel. Yuk. Nano. Tuku lengo Tuku lengo. nganggo skuter. Waduh, nganggo Skuter. Skuter. Mugi Mas Farel. Mas Farel kok. Mas Farel lengo ngono ora apa-apa. Men padha men mulih. mugi tansah mulya Mas Farel. Lho, Aku ngaku. kita iki Piye? nek mau Baleni. Mau ora. piye suku katane piye Mas Ajarono to, Mas? Farel Misale tuku apel. Ora angel ora iso. pakel. Tuku Mangan pakel. Lambene gatel. Mugi Mas Farel Saya gatel. bar supe tetep kenthel. Apa kuwi? Iso gelar iso gulung. Apa kuwi mau maksude? Maksud iki karepe sing kenthel lho. Nah, coba. Ambalingi, Mbak. Ya baleni. Dudu paidu iki karo. Bas Apa? ketel. Wah. Nganggo skuter. Nganggo skuter. Mugi Mas Farel dadi bocah pinter. Tepuk tangan. Amin. Sebelah ya, ini mengenai parian lagi. Varian. Neng pinggir rel, Neng pinggir Rel. rel. mangan jangan sawi. Mangan Jangan sawi. Ora apa-apa. sawi. Mugi Mas Farel keberkahan Gusti. Amin. Amin. Iki sandinge. Ibu, Sandinge. ibu. Takoni jenenge sapa siki takoni. Nggih, nderek dipang Bu. Pangapunten Bu, nggih menika. Sinten naminipun, Bu? Kula, Nggih. nami kula Mbak Monik. Oh. Mbak Monik ya. Monik. Nama panggung. Nggih. Tesih sekolah napa? Tasih. Wonten pundi, Bu? Wonten sekolahan. Ah nggih. Tak kira wonten selokan. Tasih senggel. Tasih senggel nggih. Senggel menika. Oh, nggih. Tasih senggel nggih. Menawi angsal pemuda Dono Tirta menika pripun? Purun. Oh, minggu Rabu teng ngriku mengan. Menika Ibu Monik. Ibu Monik. Monik. Nggih. Nah. Nyuwun parianipun Ibu Monik. Nggih. Nona Monik. Jumeneng monggo Ibu Monik mboten apa-apa. Mangan pakel. Menika sampun bau Bu, liyane Bu. Bareng Oke, mangan pakel. dicelup banyu. Mugi Mas Farel selamat menempuh bentuk baru. Piye Mas iki? Lah ya kuwi bener to. Bener ya? Ayo selam menempuh bentuk baru katimbang pulih meneh rak ya. Wayangan meneh dadakan. Ayo. Oh iki urung sapa si Katon. Katon. Ayo. Iki mengko gelonge ya iki engko. Maka bar Katon terus Mbak. Ele ganti lho, mau pakai luwes, rel Oh, luwes. ketel Yang lain, luwes. Ketel luwes. Apa? Yo. Gembel. Wis. Gatel ya wis. Urung ora metu. Urung. Yuk. Ayo. Mah nangis itu piye? Kalau nggak kuat lambaikan tangan nggak apa-apa. Kalau nggak hafal bilang pas gitu. Ya, wis. Tuku katel Bukatel. ning Ketel. pasar Mlati. Ning pasar Melati. Mugi Mas Farel tansah diberkahi Gusti. Ah, Amin. pinter, amin. Iya. Laras. Ayo, Laras. Saiki ganti. Mas Didi. Iki Laras sih durung sida kok. Lah iya. Hah? Ayo lek Iki anu lek klune ganti Didi. Oh, ganti Pak Didi. ganti Oh, Pak iya. Didi, yo.
Aku mandi. Ya ora mandi kok mandi kira. Mandi itu gimana? Terus mandi, iya boleh lah. Aku mandi. Mandi. Iya. Pas kebanjiran. Waduh. Banjiran. Mugi Mas Didik selalu berkecukupan. Amin. Amin. Bagus iki. Bagus. Didik. Apa? Ini loh, didik. Didis kuwi iki. Ayo monggo ingkang nggerong monggo. Monggo Mas. Mas Dimas, monggo. Dimas. Hah? Mas Oleh monggo. Dik, Monggo. didik. Didik. Mas Diki. Loh. Didik kok Diki. Didik iki mateni Heeh. Ya. Mas Diki. Heeh. Main gejawan. Terus Mugi Mas Didik Loh. tansah kasembadan. Diki tadi Panas udan panas lengaling saping gunung. Tekae metu ra Mas? Tekae. Tekae lho rek. Netian wadon sarta Soro sulit lanang. tan balik kulon. Apa satyane kelakuan. Eno mane banyu bane dek jaman juang jere kelingan kenalan bila openi nek saiki ana ngendi jarene wis menang keturunan sing mengke bar niki langsung lebokke podang kuning ya Mas. Oke, dangdutnya podang kuning. Syukur bisa nyawa gunung bisa dadi reca dene ora ilang gone padha lara
bunga yen lakon Iya, tadi salah satunya ada podang kuning. Ya. Sampun. Iki ana panurutan lagi nih, Sa. Apa, Mas? Coba kowe saiki sing anu. Dari parkiran. Apa tulisannya, Mas? Handeteki apa ki? Hangenteni. Ciptaan Pak Tengkleng. Ya. Oh, itu yang mana ya? Taunya yang Pak Mantep aku. Atau tak enteni atau hang enteni. Kalau hang enteni yang Pak Mantep tahu. Kalau Pak Tengkleng aku taunya yang imbang ngono katresnanku. Nanti dikasih tahu ya yang mana ya. Ini tadi ada yang mau duet dulu, Sa. Yang mau duet? Pak Sopo dari Pak Sopo? Lintang Asmoro. Angkringan Pak Leo. Pak Leo. Tapi sebelum ke bahagia-bahagia berdua duet, saya minta mbok menawi Mas Didi kalian Putri bisa naik ke panggung ya, sedikit banyak mau ngomong-ngomong apa nanti kalau Mas Farel belum tidur ya boleh naik nanti biar bisa bincang-bincang sedikit apa harapannya gitu ya. Monggo katuran minggah monggo Mas Didi, monggo Putri monggo keluarga monggo dituruk monggo Mas Didi. Menawi kersa nggih mugi-mugi kersa minggah Mas Didi. Ya, selamat malam Mas Didi. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Selamat malam Mas Didi. Ngertos mboten kula ken menggah panggung. Ujube. Mboten. Nah, menika badhe nyuwun priksa dhateng Mas Didi. Mas Didi menika ingkang kagungan damel. Nggih. Nah, menika penghasilanipun pun pinten menika? Sedaya menika. Saking sumbangan-sumbangan menika. Pertanyaan no, penghasilan. Loh, kan harus terbuka toh. Pinten. Penghasilan lho. Nggih. Nawung 50.000, Pak. Wah, ya lumayan, Mas. Nggih. Katimbang ora itu babar blas. Lah nggih. Oh, malah kaya ning gone Pak Toro, ngene Pak Toro ki dicateti kok ya Mas. Carane nggunamu kowe nyumbang pira ngono kuwi selawe, engko panganane beda, buahe barang beda nek 20.000 dondong. Nek misale 100.000 ya sing apik semangka. Dadi manut nominale. Nggih, wis beda nek ning kene beda bebas, sing penting nonton wayang ya Pak Didi. Kinten-kinten le mantu melih kapan, Pak? Sinten lho? Jenengan? Aku lho tesih dangu. Tesih dangu. Nggih, anake jenengan bar supet to. Nggih. Nek wis iso dienggo langsung rabekke. Oh, yo wayangan melih. Mula dipantau terus putrane. Nggih, mangajari jenenganku bar wedi ya Pak. Nggih to? Nggih. Nah. Ya Pak Didi ngapunten iki kalih gojekan nggih. Nggih, yang baku makasih terima kasih banyak sampun gelar wayang kulit dalu menika. Bisa menghadirkan Mas Randy, kula kalian Mas Toro menika. Mbok menawi panjenengan ada yang mau diaturkan kepada para tamu atau tamu agung yang hadir boleh. Untuk ucapan pada malam hari ini. Matur nuwun. Ya, betul, Pak. Liyane. Matur sembah nuwun dumateng paling boten niku puisi napa-napa ngoten. Deklamasi. Napa matur nuwun diucapkan dengan sebuah tembang. Oh, nek tembang saged. Nah, nggih monggo. Napa
gegandengan niki wau kula nggih le asung pambagya disuli salira Pak Lurah. Nggih. Tembange nggih kalih Pak Lurah. Pak Lurah nggih katuran diwakilke. Nggih, jenengan separo mboten napa-napa. Sithik mawon. Mpun wong kula wau pun pasrah bongkokan, Pak. Oh, raketang sithik ya adan Iki dibayar kok meksa. Ora adan. Ora ngisin-ngisin dibayar kok meksa. Iki dibayar ning kene iki aja meksa. Manut hormat ngono lho. Hah? Pak Sunga, Pak Lurah napa? Sangu. Wah, yo, ayo dikereti, yo. Nggih, mengke Pak Lurah kula tidak mengurangi rasa hormat. Pak Lurah bisa bergabung bersama Pak Didi dan kami di atas monggo, Pak panggung. Lurah, Pak monggo. Lurah. Duduk. Monggo Pak Lurah. Wong kok ngedidik Tuk tuk tuk. Hae. Sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu. Pun Pak Lurah. Mas Toro ya. Ki Gongso nggih. Nggih Pak Lurah, nggih. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mbak Cange. Nggih sugeng dalu ki. Nggih, menika para pamirsa nyuwun pidato, Pak. Nggih. 15 menit pidato gitu. Ingkang baku dalu menika kula panjenengan sami nderek mangayu bagya nggih. Nggih. Ingkang sepisan Mas Didik menika nggadahi hajat nggih menika ngitanaken putranipun. Nggih. Mas Didik mpun riyen nggih kita. Pun Nggih. Niku sampun kalampah nggih. Niku didongake mugi-mugi Mas Farel gitu ingkang dipun kitan menika mangke dados lare ingkang sae ingkang saleh nggih. Amin. Ingkang migunani dhateng keluarga, dhateng agami, dhateng masyarakat, dhateng manusa bangsa. amin. Ning ampun didongake bali gitu. Pulih niku nek pulih Boten menika. Tapi nggih nek ajeng wayangan melih boten napa-napa. napa-napa. Ingkang salajengipun Nggih. kita menika dalu menika nderek remen ya ta Mas Nggih. Didik nggelar wayang kulit semalam suntuk nggih. Maringi hiburan dhateng sedaya masyarakat wonten ing Donotirta nggih. Menika nggih mugi-mugi menika manfaat kangge nglestantunaken budaya ingkang wonten ing Donotirta. Yogyakarta Amin. nggih gitu. Niki pun jarang, Pak. Supitan nanggap wayang pun jarang. Kecuali Jarang. Mas Didik niki. Nggih. Niki 10 tahun niki agek Mas Didik sing nanggap wayang. Yogyakarta niku. Masuk Mugi-mugi rekor muri mangke niki. sanesipun wonten nggih ta. Nggih Pak Lurah monggo Pak. Nggih. Nanggap wayang. Supitan mulih, Pak. Pun boten supitan. Nggih sinten lah nyupit ki tanggane napa sinten. Nggih njuk wayangan ngoten lho, Pak. Murah kok lisan niku mirah niku. Lisan niku 700 sak niki punan. Mirah mawon. Nggih. Kula salut kali Mbak Elisa niki lho. Jos pundi Pak Lurah? Mbak Elisa itu kan asalnya dari Sulawesi ya. Nggih. Palu, Pak. Ya, Palu gitu. Tapi dengan kesenian Jawa kok napa mendarah daging seneng gitu. Mendarah daging, Gitu. Pak. Iso ndalang gitu. Wah, Nggih. kayaknya ngikuti Nyinden, Pak Lurah. gitu. Ngetoprak Bahwa apik. sekarang nempuh S3 ya. Ya kok tahu Pak Ya, Lurah? tahu. Waduh, Fans berat niku, Mbak. lingsem kula lingsem. S3-nya kan psikolog ta? Psikologi S2 Pak. Elok Pak Lurah iki penggemar Pak. tenan. Pak Lurah S3 jangan apa lho. kajian seni Oh, masyarakat. kajian seni masyarakat. Ya sudah lulus belum? Ini disertasi Pak. Ya, Kula tinggal pentas. Mohon bantuan dana untuk meluluskan Pak. Wih, Saya sak kan dremis pinter banget to, Mas. Pak Lurah iki ngefan tenan karo kowe. Oh lah ya. Omahe Pak Lurah. Tulung mana? Griyane iki akeh fotomu. Oh iya. Saben ruangane dipasangi fotomu. Kok Ning kamar mandi ana fotomu kok. wah Mboten. Mangke. iso-iso. Nek ora ana fotomu digrujuk angel mergane. Niki lho, heran saya sama Mbak Elisa ini kan orang Sulawesi ya. Nggih, Pak. Nggih. Niki nek nyinden niki apik ya to.
Tapi nek ngomong kagok, nek ketika nyinden ini kok bener gitu loh. Oh lah ya. Ilate Pak, ilate rada bengkong Iya, toh? ke kanan Pak. Dadi kon ngomong ngertos Mas Jawa kula yang nggih, angel. kok. Nggih. Langka gitu. Nggih. Longko. Nggih, langka nggih. Nggih sampun Pak Lurah menika nggih namung istilah nguri-uri. Ya, semoga ya. bisa menginspirasi untuk generasi ke generasi, adik-adik bisa pada senang Ya. budaya. Tapi kalau di Sulawesi Gimana? nyinden juga. Di sana banyak orang Jawa. Oh, berarti. Ya, Iya. imigran ya, orang transmigran dari sini yang ke sana, dari Jogja ada, Banyuwangi, macam-macam. Mriko malah maju Pak kesenian teng mriko. Nggih riko niku teng Palu niku mboten Yojo niku nek wayang rak mesti merti desa. Danais. Nggih. Nek mriko niku mantenan, supitan, terus napa? Madaran. Ngobong botowe mriko nangkap wayang. Saking sugihe Pak mriko. Iya, ngetok pring wis. Ngethok pring wis nganggap wayang. Pripun niki pun cekap Mas Didi. Lu Ampun, dereng. kan ini jorone Ya. panjenengan pangandikan. Pangandikan. Lajeng dono niku wonten kalih niki wau nggih dono pangandikan niki wau. Dono Lajeng swara. Dono swanten. Ah. Niki wonten sik keri mengke kula anu ya, yang Nggih. akhir masih ada lagi. Kan wonten Pak Dono Swara. Dono Tirta. Ha ta. Niki Dono Tirta nggih to. Nggih. Nggih sik keri. Mengki keri dhewe wonten sing paling melih penting Pak. niku, Nggih. nggih. Napa niki? Swantenipun Monggo Pak, napa Pak nyumbang sing ngertemen? lagu Pak. Kula senengane Sinom Parijata. Wah. Nah, Sing Slendro sing napa? nyindeni Mbak Ilisa. Oh siap, Slendro napa pelok? Pelok. Nggih, Pelok. nyamat nggih. Katur dateng Bapak Ibu nggih pandemen Wayang kesenian kulit. Jawi mliginipun bapak-bapak ibu-ibu ingkang sampun sepuh menika senengane napa klasik guyon-guyon gitu. Nggih. Nyamat nggih. Nggih. Gitu kan, Terus nggih. nanti dilanjutkan si kucing. Siap. Wah, gila iki. Sedak, Pak. Kucing barang. Pripun Mas? Aku lo kan pun disuli. Nggih. Aku lo tak mriko melih. Oke, jenengan Oh. mriko. Anu dicepake dite Mas niku ndak anu. Lagi. Makasih ya Mas Didi ya. Nggih, makasih Mas Didi, Mbak Elisa. Nggih, berkah barokah pokoknya Berkah. mboten lo tambah kebak. Ses buat Mas Farel. Pinten ya. Ya. Nuladala ku Seniman sing kuat seniwati ayane tumrape wong tanah Jawi Yuk. wong agung ing ngeksi panembahan seno Yuk. Nggih nganu Pak, ngangge dialog kali Lisa. Oh nggih. Diajeng. Ini tadi Cempluk. apa petuah gitu. Jadi Nggih. napa kudu eling marang Gusti Gusti kang kang peparing. peparing. Sesibuk apapun kita Ya. gitu, ini Jangan kita harus lupa. ingat dengan Doa Gusti Allah gitu. nggih. Termasuk Mas Farel yang di Hitan ya, ini harus bisa meningkatkan ibadahnya kepada Allah SWT. Nggih. Tekan nanti.
Kepati Hamar Suti monggo mangke kula aturi mampir Mas Toro ya to. Filosofine diatekke. Iya. Mampir Mas. Monggo mampir. Menika menapa artinipun, Pak? Mampir menika. Napa? Piye mau? Mampir Mas mau piye? Monggo mampir. Apa sida apa ora Apa mampir? sida apa sira? Mampir. Ayo tetep kon mampir. Kon Wong mampir. Jawa ki kudu monggo pinara. Pinara. Itu kalau kita lewat gitu dimanapun berada itu tahu kita dalam perjalanan jauh pinara, naik unjukan, daharan. Nah, itu murahnya orang Jawa, itu murah hatinya orang Jawa itu kayak wong gitu. Jawa kuwi. Nanti nek mau Mbak Alisa sama Mas Toro tak suruh mampir ke rumah saya. Mau Pak. Ya. Tebi boten. Tebih mboten, aduh mboten, Pak. Kopi juga ada, teh juga. Teh nggih wonten, Oke, kopi siap, wonten. nggih. Sudah siap gitu. Mau nabuh gamelan juga ada nanti. Oh, siap. Oh, kagungan gongso, Pak. Wela, pelok slendro komplit ya. Weh. Ini malam minggu biasanya untuk latihan. Latihan. Latihan ya, Pak. Oh, yang ngoten mriki wonten nganu. Napa? Kerawitan. Grup kerawitan. Ada. Oh, nggih. Tekan nanti Mas. Pinepsu. Pinapsu tapa tanah piing siang ini juga saran ini Mbak Elisa gitu. Dekane Nggih. kambing ijo. Nek Bejane. duwe bojo Loro. siji wae aja loro gitu. Nggih. Siji wae ora entek gitu. Nah, gitu. Nggih to Pak. Pak Gongso gitu. Nggih. Siji ora entek gitu. Nek Ora loro entek. kokean gitu. Loro kokean. Nggih. Apike telu, Pak. Nah, Gitu. niku. Dadi pas. Pas niku. Telu nggih. Monggo di anu napa didawahke si kucing nggih. Hama Yeah.
Pak Lurah. mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tak sakrisian amarga eleng uban sumanting mutiara tetenge aduh mangkene Bapak Lurah sembah nuwun panjenengan monggo pun lajengaken sanget budaya menika selamat sukses nggih sembah nuwun turuk sing ketelu kira ana dana swara bener iki kudu terus ingkang nomor setunggal menika wau dana pangandikan nggih pitutur nggih sampun ingkang kaping kalih niki wau dana swanten tegesipun nggih tetembangan nyekar nggih ingkang kaping 3 menika dana driya oh lah nggih sampun nyemplung ten nyemplung ten mriku Pak wis Mas dijupuk boleh Pak kaya mriki mawon mboten namung gegosekan nggih Pak Lurah sembah nuwun nggih nggih matur nuwun Pak Lurah nggih nggih mending wayangan dhewe Pak bang anu Pak iya lah ya wong wis ndek gamelan kok ha iya ora menggari ngundangke seniman ya tinggal jalan banyak di Yogyakarta nggih sampun dipun pinangkani Mas Randy niki wau satu demi satu menika Pak Lurah juga kersa untuk tetembangan luar biasa. Mas Leo kowe lho, Mas Leo sa. Jebul Pak Lurah nggih, suwantene nggih. Sae tenan wis. Hebat. Lurah yang suka budaya. Nggih. Iki Mas Leo gantian. Heeh. Monggo niki mau Mas Leo badhe nyumbang lagu Lintang Asmara utawi Gubuk Asmara monggo sing nganu Lintang Asmara mawon men. Monggo Mas Leo. Keyboard. Nggih, Mas Leo katuran minggah. Monggo katuran minggah. Spotnya apa Mas Leo, Leonardo. Spotnya langsung Gubuk Asmara sik wae yo. Oke, siap. Sepira ki slendrone? Slendro. Ya. Ayo. Lewat aku kedur niki. Wah, tintikane Mbah Tantora yakin aku. Ayo. Nembung karo Mas Gun ki lho. Dik Gun. Mas Leo. Moji yen liwat aku kelingan gubuk gae biyen tak golere ning jaga kabak tulisan warna abang tanda kasih sayang jenengiku bekas asmara biyen gae tanggung entem tresna tanpa bentak tanpa klasa bet-abete ke taman asmara gubuk gae nyimpan hati wiwit yen tumeka saiki gubuk gae kebak cerita wayah wengi nganti Katrina. Ya, bait terakhir boleh
sama Pak. Siapa tadi namanya? Pak Leo. Ya, Leonardo. nanti sebelum Nah. Lintang Asmara, Pak. Iya, Pak. Catatan. Enggak, Pak. Monggo, Pak. Catatan sajroning ati. Oh, apa iki? Datan luntur saya marati. Ya aku kowe dadi garwa. Mergo leren ning gubuk asmara. Ayo yo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren tanpa bantah tanpa jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo andum tresno aku kowe dan abot-abote ketaman asmara. Catatan sajroning ati datan luntur saya marang ati. Aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara. Jangan turun dulu, kita kasih sinden-sinden 2, nanti nemenin Lintang Asmara ya sama Pak Siap. Leon. Yuk, siapa yang bisa Lintang Asmara? Taras bisa? Laras yo. Katon bisa? Yuk, berdua langsung. Diapit Pak, ini sama Boleh. sinden Pak Leo. muda-muda ya. Iki mau kebelandang-belandang Mbak. Wih, iki lho. Kebelandang tuh pundi, Pak? Seko kretek sampai sini kebelandang-belandang. Wah. Deh, monggo Pak. Diampet nih Pak, amit. Lintang Asmara. Bajan. Iki menandakan lho saiki lho. Pak Leo iki dhewe merantasi rasa nganggo apa sinden loro. Iya. Ya itu. Pak Leo. Iya. Pak Mena- Leo siji. Lah itu menandakan wong lanang ki adalah lebih kuat dari seorang wanita. Lah kok iso? Mas Farel bareng nganggo supit. Kira yo ming dienggo apa? Ampah wong lanang. Lho ya apa wong lanang wong nganggo supit barang Ya kok. abot wong babaran karo wong supit ning ndi-ndi. Wong wedok ki tetep luwih ampuh. Wong wedok zaman saiki kekuatane 3 kali lipat, 4 kali lipat. Ya ora iso wong lanang kok. Ya tetep ampuh wong wedok. Ampuh ya ora. Ya ning wong wedok. Ampuh wong lanang. Alah ampuh wong wedok. Buktine? Buktine wong wedok ki. Hah? Gawa gunung cacah loro, ora tau sambat. Santai, teko santai gleleng. Wong wedok gunung cacah loro.
sambat digawa ning ndi-ndi santai arek karo ngene-ngene beres aman wong wedok ampuh kekuatan 4 3 54 kali lipat karo lanang ada wong lanang wong lanang sithik-sithik sambat amung ndok loroe diwangi karo bleduk dadakan ngerti bleduk ra gajah cilik lah ora dingkremi kok ya ora netes-netes ya makane sing ampuh ya wedok wong lanang wis piye wae tetan ya ora derajate dhuwur wong lanang ra iso tetep wong wedok iki jenenge wong wedok ning ndi kowe ngerti sing jenenge di dalam bumi sing jenenge emas nikel apa wae iki sing murni-murni gas batu bara kowe entuk es kok ngendi bumi ora pakmi berarti ampuh wong wedok. Sik tak takon. Carane njimuk batu bara, njimuk gas, njimuk minyak mau carane piye? Ayo. Dibor. Dibor to? Sing duwe bor wong lanang. Tetep ampuh wong lanang arep. Kok iso? Lah iya. Ya ora sing ampuh wong wedok, jalan-jalan iki sing jenenge jalan-jalan kabeh saiki jenenge jalan wong wedok. Contone? Jalan Kartini, jalan Cut Nyakdin, ngono kuwi menghargai pahlawan-pahlawan. Lah aku tak tekon, saiki nek jalan-jalan wong wedok, umpama liwat jalane wong wedok kuwi macet. Kuwi mesti bakal liwat jalane wong lanang. Kok iso? Jalan tol kuwi jalane wong lanang. Kuwi jalane wong lanang. Wong lanang ki tol nek dalane wong wedok jenenge ring road. Kau ora wis ora udur tentang wong lanang wedok ora. Iki sing saiki panglipur meneh. Lah iya tetep ampuh wong lanang wis piye wae. Wis ampuh wong wedok wong lanang padha ampuhe ngono wae kok. Ya ora iso. Ora trimo tetepan, gak boleh kento. Yo nyanyi. Nyanyi Mas, iki mau pamundutan oke. Iki lho sama loro iki iki. Kok iki mau ono meneh. Ono layang. Iki stok waca urung iki. Ono layang. Wis kabeh. Dereng tapi rung dipinangkani, podang kuning wis hati-hati wis urung. Lintang asmara sampun ngenteni dereng. Dari usaha jualan kecil-kecilan, beras, Ida Purnamasari, Eni Saputri, wedok iki. Nah, kandhane ampuh wong wedok kok. Risa Lestari lho wedok kabeh. 3 putri wedok minta tembang tombo kangen iki tindihe lah nggo 1000 barang Mas. Ah wong wedok kok wong lanang ya mesti ya jutaan. Ya wis makasih nggih makasih mengke dipun aturaken mengke tombo kangen apike rame-rame ngono kae kari dhewe. Sijine. Nah nyok mocen. Nah iki cetha wong lanang iki. Lho dari warung Sri wedok ngenteni sing lanang-lanang wae aku Yusri Yusri minta tembang jenang gula Yusri minta tembang jenang gula menika menawi artanipun gambare kakung berarti kangge kakung lho wong lanang ki lho lanang ya Mas. Iya. Tapi mburine wedok iki Mas. Iki kok iso? Iki sing nari. Iki sing nari. Sing nari wedok. Lanang ngene kok. Oh, manuke glu ketok ngene. Ora iki ya wedok kok ora. Nggih, mengke dipinangkani. Yang mana dulu Mas Rendin? Napa bebas napa bebas? Sing klasikan mau siki jenang gula. Jenang gula. Ne Yusri. Ya mbawani Mas. Oke. Oke. Bawani nyuwun Mas Gun, nyuwun anu, Dek Gun. Pelok barang ya. Pelok barang, nggih. Pelok barang Dek Gun. Nggih, pengendere mriku Dwija. Menika Mahaguru. Nggih. Menika asmanipun sampun terkenal. Gun Rosis menika. Piwulang wonten SMKI. Kekarane wong akrami. Boleh iso nyanyi to Mas? Wela. Apik. Tutu panda tutu rupa. Angel dudu bondo dudu rupa. Apa kuwi? Prok. Dudu bondo dudu rupa. Ayo kuwi mau sing disupitke kuwi mau.
Lho, Duh, ayo iki toh. lho jawabane sik larek ketelu kok sing disebutke. Amung ati pawe tane Jos. Ganti kowe sa. Aku. Ya jarene ampuh wong lanang, ngono njaluk diwangi wong wedok kene yo. Nek nyanyi apa wong wedok? Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ke lang kong tan kena ti numbas arta duet ya mas jenang gula nanti terus masuk corone jaipongan dadi ati jadi kita sekali mendayung 2 pulau terlampaui. Oke. jeneng kula kowe aja lali marang aku iki Kang Mas Nandang susah sapa sing ngajeni dek samana aku tansah tresno lan tetep setia ya Kang Mas durung nate gawe gelo lan gawe jiwa ning saiki bareng mongti kowe konjur malah lali marang aku kowe nesu terus ngajak patu jangono aja apa kowe pancen ra kelingan jamane dek biyen cahayo kowe janji bunga susah padha joget mas
duet maut. Duet maut. Masih ada lagu? Masih ada pamundutan apa tadi? Soyo panas Banyak suasana. Mas, ngenteni. Ada yang bisa? Ada yang bisa monggo. Pingsut. Aku ngenteni tekamu. Nah. Kaya ngenteni. Nganggo iki barang iki ngopo ya sindene? Nganggo apa sing disedot-sedot kuwi lho? Inhaler. Inhaler. Wan Puspape. Apa sing Sama tak lihat-lihat ya Mas. Oh, mengke tombo kangen kanggo rame-rame sinden rame-rame. Wes tinggal ngenteni iki tindhe we akeh lho Mas iki lho 300.000. Wong lanang sing njaluk mergane. Oh lah iya, nek wong lanang akeh ya Mas. Iya. Iya. Ya. Ayo. Mbak Afifah. Afifah. Wah, elok iki. Mulane sing gampang nganti rupane ya ngono ya. Gawan. Seneng wong wedok kok udute mbako iki rak ya. Mbok rada keren sampurna apa jarum. Ini pakai bawa apa enggak? Apa langsung? Langsung aja, langsung. Langsung aja. Tarik ya, Mbak. Yo. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu daku suma pepuh tak
tombol kangen Ya. kita kasih ya. Oke. Aduh. Ini masih turah apa bae iki? Tombol kangen. Udah carry dhewe. Ini dhewe. Oke. Ya. Siap, lagu terakhir. Tombol kangen. Yo kabeh yo. Artis kabeh. ya. Ayo Ibu Sujiati monggo mboten napa-napa. Eris, Ya. Katon, dan Laras. Ya, musik tombol kangen. Ngenten Mbak Lisa, Mas Toro ngaturaken panuwun menika sampun nderek ngregengaken wonten ing Dana Tirta menika wonten dalemipun Mas Didi Nggih. Mangayu Bagyo anggenipun nyupetaken putranipun Mas Farel. Oke, doa terbaik untuk doa Mas terbaik. Farel, semoga menjadi putra yang nantinya bisa selesai untuk belajarnya bisa tuntas, bisa sukses pekerjaannya di masa depan, juga untuk ibadahnya juga bisa taat ya Mas Farel. Anak yang soleh. Soleh, nggih, lan untuk Mas Didi juga Putri pinaringan berkah barokah sedayanipun sampun gelar pagelaran ringkit wajucal lan sedaya mawon ingkang sampun rawuh kula dongaaken berkah barokah. Amin. Nggih, kathah lepatipun nyuwun pangapunten nggih Yucange, Yulipo. Sami-sami delepat kula nyuwun ngapunten menawi badhe menapa lengser saking Palenggan kasumanggaaken ngatos-atos wonten ing mergi mugi saged pinanggih malih. Nggih, matur nuwun Mas Redi. Nggih, siap. Nggih. Monggo dipun lajengaken. Nggih. Slendro mawon Mas Gun. Ning nong Iwang kacang prawara kuswa makura kumiwang gegeteri swarane tata kumura Pendeberi munyo sauran mangungkung Pracehna mangkating rang Kambira tyasing ra